nenano nenona nano iki lho iki udu badut sing ning ulang tahun lasung jumengklung sri bali balan lasung jumengklung manandar mangungkung ngumandhang ngebagi sajroning prat pisan tok tok ding tok tok gung tok tok ding tok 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 tek tok tok iki jane badute iki ngemot apa to tok badute towek pol orang pandang kursi tadi cing buat itu baik kursi talele waktu kekal masa bediding le cing waktu goreng kursi tadi banyak kekejut cing lele wong bayi ke umurnya 105 matur nuwun ya rezekine akeh walah aku ngene lho le suci dak kok nang sore-sore kok mbah-mbah ngapa aduh rombak nang nggonku ngendi le omahmu bantengan lho perlu napa lho le anu lho mbah suran loh suran kon dadak men to le kowe anu lho mbah dadak nggonku ki yo tak kon ngenani umur 105 kowe sik akad kaya ngene alah nduk kencen apa ndak ndelok nduk kencen iki heh alah heeh suwaji ngono ki kowe yo ndak ndelok suwaji putuku wah suci Ujang Sari kami tua alhamdulillah irabbil alamin anu ya nak iki kowe sedhek ae mbakmu iki mengke tamune akeh soalnya sura-sura ki bodho ngaji heeh nyuran sura wis ini tinggal tak kayak salam rajin jawab akeh rezekine gede keselamatan ndak jawab kengko teko ngomah meteng kabeh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ndak kompak seblak kono blas meteng ya. Pokoke ra ndak jawab tak dongakne meteng kabeh. Pindhane jare ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngene lho nak, wis matur nuwun banget karo dusun Bantengan Desa Mulyasari Kecamatan Pagelwaja. Wis alhamdulillah bengi iki walah desa kene kok ruwejo. Jenenge Sudi Kloto iki. Sudi. Lan nekake mbak iki kon matur nuwun karo sedulur Bantengan. Alhamdulillah masya dadak. Alhamdulillah rejo yo tata lahir kane batin
alhamdulillah yo Bapak Lurah Agel wisan yo mengizinkan yo nunggoki sak perangkatipun matur nuwun banget. Muga-muga gedhe rezekine, keselamatane, desane bisa ayem tentrem sateruse, murah sandang, murah pangan, ditepino bilaine, ditedhokno rezekine. Kaya ngono ya, Nduk ya. Heeh. Wulan Sura, sak babane wulan Sura muga-muga diparingi kuat slamet. Sing utange akeh, Puk, ndang lunas. Sing sapi neteng ndang manang apa susu, sing tani ndang panen. Lah panen bae dikeki. Anu nak iki kami tua mesti ki njaluk kiriman apa? Senengane caping gunung. Ki mbah iki wis munggah-munggah, ki apa ya iso. Saya tak nglayani mesti. Engko nesu. Matur nuwun dicepaki nggon kaya ngene. Ya nek kelupurane engko ya njaluk sepura kabeh. Lih, mbahmu tak nembang saping gunung ya, celukane Mbah Mesta. Wis suwi ndak ngene. Sabar bengi nyawa yen mamajang menganggo janur kuning kambah wae latat gunung bahewat Pacitan sarwi jenang panas udan panas aling-aling capek gunung misuah capek gunung yalayam yalah ya mas najan wadat mewah lanang inomane banyu ning ya waduh lho yo jamane bar juang jorek kelingan analana piye tak openi
muga-muga rezeki aku timpah wawah burah kenane sawah engko terus nggih nyumbang lah pas kagotan yuk terus ayo terus syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang padha arah apa walah serandaku sampai karo bojoku ati yo suji koto mbah teke mbah ayo to mbah rejo lho mbah lah aku yo terpaksa budal serandal sampai karo bojoku ya nggih nuwun sewu matur nuwun sanget iki mangke bulan September nggih badhe mriki malih kalih KMI Group Mbah sok kudu sampan dadi anuman Mbah ning nggonku alhamdulillah nduk muga-muga Mbah paringi sehat nggih nuwun sewu nggih Pak nggih nuwun iki jaranan pun siyane pun boten wonten lare-lare durip malih niki jaranan rekene nggih dos puni nggih sering ujar sinten sing mriki niku boten gadah yoga kepengin yoga lanang diujar-ujari mengke ditanggapne jaranan putra budaya ngoten lho keng glegok sian samine gaya enggal terus malih diganti mardi budaya Pak ketuane pun boten nenten niki diganti putra budaya nggih matur nuwun sanget niki nggih nembe luar-luar keng gawe upami si tiyang niki mboten gadah yoga mengke aku kepengin anak lanang kok tak tanggapne jaranan manggene pagini ngoten lho jaranan pujan iki nggih matur nuwun kali lari-lari diuri-uri nggih bantingan wonten terus bringene niku kalih niku kalih sing madeke tahun 68 sing brikenetan sing kilen tahun 17 terus niki kali lari-lari walah nih tasih diterus malih tapi nggih tasih semrawut nggih kula mboten matur kathah mbok bilih wonten kalebatan kula weh serambat ya wis aku tak beso ning Witing klapa Witing klapa kalapa kang maksih muda ansalemong atiku kayung yon salakamu saya namai bangun dasar ayu kancir kuning ora mokal atiku dadi komeng mesama sedidik aku wis terima ana tanggo topo kangen kurino wengi tansah wong atiku ora bisa lali bintang kecil
Yo ki amonge tole. Bapak cari ndak trimo 100.000. Jaluk cape gunung neh. Lah cape gunung wis ngene lho. Cape gunung kok tak sutrene. Kok iso kenyut karo cape gunung. Lah aku lho wis waleh. Piye dulur? Pak Care, Bu Care dilayani cape gunung. Layani 100.000 kok. Panjingo pirang dina. Tebang tebu ning boyok ya panas. Bener suci. Matur nuwun Ji. Mbahmu kok jarene mapan turu gawe ruci meng karo ngenam tumpu. Lah kok dijarene jareke rame. Tapi gunung. Dibawane apa langsung? Bapak Care. Langsung ya. Ayo. Jamane barajuang. Alon-alon. Jor kelingan. Hanalanang. Yo. Watu sarep kok. Ora dibagei meneng ae. Oh, boleh tak bagi le. Oh. Ya. Kok dumeno ya? Ora. Engko dibaga dhewe kok. Wah. Sik, kintingane lak nu. Elekan lho. Bapak Care, wis lagi bayar di atur. Jamane barjuang. Lanang piye tak openi saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing kadang biyen ninggal janji cuwe saiki apa lali neng gunung tak ingoni tak silih caping gunung. Yes, enak alon-alon. Yes, buaya ndak keju. 100.000 kok. Hiburan. Syukur bisa cawang gunung desa dadi raja dene ora ilang konku padha lara lopo matur nuwun sanget para bapak-bapak, para ibu-ibu, perangkat, alhamdulillah robbil alamin, muga-muga sampai gretolen. Waktu ini, walah, nduk kentun yo mbok tigane wedang to, nduk. Matur nuwun ngene, aku matur suwun banget. Ya nuwun sewu nggih, nuwun sewu Bu, Pak. Kula ngibur dadotan namung sekedhik, nggih mumpun kuwatek niki mengke diterusi kewan-kewan. Matur kasih wonten malih nggih niki sarehne wulan sura, mugi-mugi istilah niku nggih nguri-nguri kabudayan.
Nggih, iki bantingan sing terakhir ngasem. Ngoten nggih? Panen tebu nggih. Bantingan sabar-bane iso ayem tentrem, ngoten lho. Amin. Nggih. Popat isi sego mbok menawi kula lepat kula nyuwun pangapura. Nggih matur nuwun sanget. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.